Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal itu tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Sadili iku zuhud sing geblek. Iya iku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ora waras. Jadi apike Umar niku umpama segara iku dadi tinta, kabeh wit iku dadi pena, iku ora iso cukup nggo nulis apike napa Umar. Ini logikane gampang ya kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Iki kula critani ya dadi Kanjeng Nabi niku dakwah siron. Dakwah siron delik-delik. Wedi piye-piye iku gak imbang. Terus Umar bedino jotosan ning pasar ukat preman itu karena menang. Mari wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam iku tau gedhe lewat mantan napa preman. Akhirnya Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa? Menangan. Islam masuk wis rabati buta wong khusyuk, buta wong menangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma a'izzal Islam fi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam ku mulya jadi aziz, jadi menangan mergo ana Umar. Aziz maknane menangan. Di utang riwayat Nabi ndonga napa Senin masuk Islam Kamis, napa Kamis masuk Islam Senin cepat sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan ya Rasulullah, kenapa kita yang benar tidak berani terang-terangan? Kata Rasulullah ini tidak imbang. Hasil akhirnya Umar marani tokoh-tokoh kafir kan agak Rasulullah paten, kan agak Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jaran. Nah barokah Umar nganti saiki semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jaron, bersifat terang-terangan, iku kabeh barokah sinten? Sayyidina. Mulane Abdul Hasan Asyadzili di antara toreko ngeten. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal itu tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Sadili iku zuhud sing geblek. Iya iku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ora waras. Wong dandutan terang-terangan kok ngaji delik, berarti donya anane napa? Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji. Wong nyolong pelem peteng ya situ. Akhirnya masyhur dawuh Abdul Hasan As-Sadali, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihim. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terangan. Dadi umpama maksiat kok penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe. Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu terang-terang. Nah saiki misale ana wong alasane kepen sedekah sirri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae sementing ikhlas. Yo repot. Akhire sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting ngaji be ulama kowe ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal sirik tok. Allah nyebut amal pertama malah intut bisotaqati fani ammahi. Ki sedekah nak mbok ketok-ketok nek apik. Wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ora ketok ya apik. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Karena ada yang bayar, sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno pangeran kabeh gara-gara merbot masjid do mutung gara-gara ra ono sugih sing nanggung. Kabeh ki pensiun mergo kabeh donatur gak gelem biayai kan lucu kan hidung belang iso gawe pertahanane lonte mergo bayar. Sing wong saleh do kukut mergo donature ora. Lah pikiran ngene iku Umar, pikiran ngene iku. Umar pertama wong saleh digaji. Zaman riyen mboten enten. Ketika Umar jadi Amirul Mukminin gawe kantor jenis Diwanul Murtaziqah. Tentara kudu digaji, PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes zaman Rasulullah sudah ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong saleh nak ora diketahanan, suwe-suwe iku ora saleh, kalah mbek kedoli. Jadi awaluman sing gaji pegawai niku sinten Sayyidina Umar disebut Diwanul Murtaziqah. Yo, barokah nganti saiki penyuluh agama untuk duit, paham ya? Saya iku mulane penyuluh agama kudu Al-Fatihah ila Hadrati Umar. Paham ya? Sugih kadang nih orang ngantuk.
Nah, ya mulane apike Umar mau ditulis ora bar. Napa mau ditulis? Nah, apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang, nek dina salat ping 5 kadang ngaji, tapi kasusnya akeh di bang apike tutup buat. Tapi nak nulis apike Umar dari malaikat Jibril segoro dadi tinta, pohon dadi pena. Iku ora cukup nggo nulis apike Sidina Umar. Nah, cara kula ngene iku, masyhur Sidina Umar berpendapat wong saleh kudu digaji. Lan kula niku ora pati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula nggih sering kula kei dhuwit kula pribadi. Ya ora kuat terus kula, tapi gue iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku yo ngono. Wong hidung belang kowe bayar masa wong saleh ora tau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya giling-gilingan kadang ora ono apa-apa bayari wong saleh. Entah kok wonten apa kok nyukani harta kula ben swarga, wis terang-terangan ora. Lah ya nek wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Lah pantese swarga ya sak tahu munggah mosok swarga di mana. Ya dikira-kira to, rego swarga ya napa? Mosok rego swarga ben. Mangewu. Oh iku swargane iku waduh murah miliatan segoro perumahan-perumahan di Jakarta menapa? Miliatan kok perumahan swarga napa? Mangewu. Makanya kalau niku masyhur Abdul Hasan Asyadzali ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Karena sanad toreko saya, bapak saya itu sangat sadilia. Tapi buatan sadilia sing wiridan, buatan dia kasus pulau kan ini. Atau wiridan tapi eling pangeran terus. Di bang wiridan railing nopo pangeran. Ya ada wiridan railing nopo. Kan ngeramein itu. Sementing eling pangeran ora kok nopo. Wong ayate fadzuru wa qiyama wa qu'udan ana ayat penang wiridan ora ana sing ala itu anane kon eling napa. Tapi sing elek meneh ya ora eling pengiran ra wiridan. Iku sok ulama ngono. Abdul Hasan Asyadzili itu kan gada murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Terus Abdul Abbas Al-Mursi gada murid sing aran Hikam Ibnu Athaillah napa asalkan. Sing tahu khatam ya. Jadi salim tahu khatam napa. Khatam Hikam. Ani ku ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jare Abdul Hasan Asyadzili, dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmune guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abhurin. Sekarang saya berenang di 7 ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Jibril, ilmune Umar, ilmune Abu Bakar, ilmune Umar, ilmune Utsman, ilmune napa? Ali. Lah ilmu Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang nggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut be wong saleh. Bicara kula kok ditakdir dadi DPR atau dadi bupati, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, mbok perda anti prostitusi. Iku kan piye-piye wong fasik wedi wong saleh. Nggih wong fasik wedi wong napa? Iku lumayan kaya zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong Islam, wong fasik wedi wong soleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kayak Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi. Sing wong soleh apa ngandani, sing wedi mergo yang salah dilindungi. Iku wis kuwalik-walik. Dia napa? Napa kuwalik? Kayak Indonesia wis bener maling konan sing duwe Melayu wis bener, artinya sing soleh, sing fasik wedi wong soleh. Kok demenan konangan Melayu wis bener. Bener Melayune lho ora demenan. Wah gaji kowe gak diterangno wis repot. Hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail. Yo bener Melayune lho ora. Artine ana wong fasik nak wong soleh wedi. Aja walian. Wong soleh lemah imane, lemah fisike, bojone digawa lanangan ngalor ngidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min. Berarti wong soleh wedi mek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane iki kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir sampai kita iku kalah mek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula nu tahajud ya rada aras-arasen tapi anggere eling wong maksiat melekan sewengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem ngoten niku wis isin.
Kan kula jadi izin, jadi alhamdulillah. Tapi anak kira di sini turu wae sementing ra maksiat. Paham ge wis apik napa? Tapi ya minimalis napa? Minimalis. Kok Allah nu gak ada adat nak wong saleh dibanding wong fasik. Ini masyhur ayat ini. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma'ala. Sebagian ayat disebutno iyamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum. Ini masyhur, semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, itu sahabat ono sing keketok tangane, keketok sikile. Kemudian mereka istaqau ila Rasulillah. Matur maring Rasulullah. Ya Rasulullah, gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata enggak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ra wani kebacok. Kok cemen kowe? Ayo, jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarjuna minallah malah yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku proses. Jadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses ora? Proses. Sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho iki nyai proses kok mandek dalan, paham ya? Bareng latihan nyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lah iku karire apik dia mek preman sing anak buah nganti ketua umum maksud. Sok ben jenis soleh ngene iki ditakoki mek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok kelahiran iku preman wae gak leren nganti sukses dadi ketua. Lan kalau ngarir kiai ya jalan terus. Kalau nganti saiki sik sinau. Kok tak perbandingan preman. Premane belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar aku mulang lah. Lah aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat siji nganggur. Oh iku kelas wis kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene iku paham, Bos. Mungkin ora terangno ora paham-paham kayak gini. Jenggote gegere ra. Yo ora jenggot ya sunat tapi nak Mustofa iku bingung. Mergo ora padha nabi. Nabi kan nabi dene ora. Mustofa lho ya kalau orang nyek liyane. Kulo nu jadi dendam mergo jenenge Mustofa. Itu kan jenenge kekasihku Mustofa wong pilihan. Ditiru dekne dadi aku sik ora trimo karo. Ya tapi piye dekne njen anu iku ya mergo seneng ya. Wong seneng ya sampe wae napa. Tapi aja kon buktekno nggih, aja kon napa. Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Kulon ku nate, niki kisah nyata. Kulon ku nate munajat mbek pangeran. Kulon ku meh mawon ndonga supaya Indonesia iku ora ana musibah. Yo umume wong lah kadang kaya wedi jeneng musibah. Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ana musibah ya apik sing sujud ayam sujude, sing ngaji ayam ngaji ini. Masalahnya sing demenan ya ayam, sing dugem ya ayam. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia nggak ada gempa. Ya oke lah, sing Mustafa tahajud ya sergap tahajud. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nek mati apa rokokan ngalor gitu. Masalahnya nek ora ono masalah sing maksiat yo ayam ambek maksiat. Akhirnya rawani gitu, pun Gusti dunia wae jenengan gitu terserah jenengan. Sekolah boten melok-melok. Tapi tetap kalau dungo, kalau rakenek. Tapi nabi menghilangkan min aslil masalah itu min asli masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik, misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Piye nasib pangeran walau basatahu rizqal ibadi mesti labahu fil ardi. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura tok. Tapi yang ngono umpama ora di dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus dongakno ekonomi Indonesia ku pulih. Aku lama mau donga ora ro. Nanti kalau ekonomi pulih Gus masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat yo baik blok. Mungkin aku bocah mikir
Aku wong alim ojo jak pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis. Pokok hitung-hitunganku akhirat ngono nasionalis ora wae gak nentang Pancasila. Aku seneng mbek Pancasila. Tapi aku rasa bocah pikiranem. Ulama kok dijak budu-budunan kan ya ora lucu to. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh aku setuju. Tapi kira usah donga nglibatno Allah ngoten lho. Nang nglibatno Allah nanti takoki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat, akan naik. Paham ya? Yang gitu dong. Jelas nih, gue muda ngene pola mes, masya Allah. Wes mesti kan, tak jamin. Nah, sing taat ya manjan ape. Misalnya Mustafa di duit gue orang ya ape di duit. Nara di duit ini sabar kepin roh deh. Mana elek wong soleh. Kata bos ben roh. Udah kepikiran. Mergo gambare blojo sesuk. Kan yo repot tenan wong soleh nara di duit mosok Ka'bah ora kepengin roh. Wis nek ngamen. Artinya baru kaya di duit wong gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek duwe kowe nak ndonga wong Islam iku sugih kabeh, ya nek sing teman saleh, nek sing ra saleh. Ya iku mau Quran wis ngoten niku, ya ana ayat wajh hidup ya walikum anfusikum, nek jihad yang libatno dhuwit. Tapi ya ana ayat walau basatallahu rizqa ya ibadihi mesti labagau fil ardi. Umpama dunya diparingi gampang kabeh mesti labagau fil ardi. Mesti wong padha sesat. Ane kula suwun wae nek takoki donga Indonesia sing piye, ngomong Indonesia iku yes. Anut Pancasila ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan kowe apik. Malah keselen nerangno apa? Eleng-eleng ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes sebagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas gak perlu digaji. Umar jawabannya ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya to. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji untuk fee untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar. Ana saweran cara drama yo paham ya. Aku yo tau delok tapi yo coba arane haram. Mergo delok aku penelitian 5 orang menit. Aku yo delok tenanan. Gloria si kaca drama itu terang tenan kesono tenan mosok yo. Ah percaya delok yo delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan yo ora. Lho iya jebule dhuwit do dikekno artisin. Susu malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho, dhisik lha opo lho adu-adu. Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngene iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing ngopo? Bayar. Terus suatu saat ditakoki, ana kiai pensiun merebut masjid pensiun, mergo ora ono wong bayar. Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib, kok kesalahan melempem, piye lem jawab biasa. Kaiso kan. Lan kula nganti saiki duwe anggaran duwe alumni semarat-marat kula tindiki tak kek. Ya ora kok perkara pengen lomo kula. Ben iso jawab nek ditakoki pangeran sampean. Aku siap-siap jawaban-jawabane tes iku. Biar siap tuh. Oh langsung rokok. Lah itu disebut nama intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Jadi kiai abote iku mau apa? Paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus ora seneng lali. Ngono-ngono tok. Resikonya jadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, orang persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba, iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok ora wae. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono, nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Toh resikonya paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap. Aku malah dongo gaji gak tetap. Oh nanti di wali murid tuh elek, sowan kula anak kula PNS ku kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jalan seperti ini. Lah ya maksudnya muda-muda tetap terus. Nah kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Sesuai mikir masuk muga astagfirullah. Wis kliwat tau. Mundene mboyo anake apal Quran ora kasil lu ape di sekolah gara-gara wedi ora digaji apa. Tetap. Tapi ora tetap semedon ya niku. Iku sing meluncur jeneng. Parah iku.